Apa sing arep dak critakake marang para pamirsa iki crita kasunyatan, dudu apus-apus apa maneh rekodaya kaya ing acara-acara TV kang bahas penampakan kae. Lelakon iki wayahe aku nyambut gawe ing proyek pertambangan dununge ing laladan pesisir Pasundan Kidul. Papanku nyambut gawe lan mes mung kira-kira 75 meter nganti 100 meter saka segara kidul kang kondang galak ombake. Rampung proyek bangun pabrik pengolah minyak sawit, dalan, kantor lan mes uga taman hiburan ing sawijining perusahaan perkebunan kelapa sawit ing Kalimantan Timur kono. Aku dipindah menyang proyek ing tanah Pasundan. Alhamdulillah bisa bali ing tanah Jawa sawise udakara 2 taun ing pedalaman Kaltim. Ing kene mbangun jeti utawa pelabuhan lan smelter ing pertambangan pasir besi. Ya ngene iki nyambut gawe ing perusahaan kontraktor konstruksi. Yen proyek siji rampung pindah ing proyek liyane. Mula aja gumun yen anakku sing barep njuluki aku Bang Thoyib jalaran arang mulih. Tulung, ana sing cilaka iki. Sapa maneh sing kecelakaan? Maman. Piye kedadiane kuwi? Ketiban pipa bor. Aku lagi ngukur kanggo area pemancangan tiang, langsung jumbul keprungu ana sing cilaka ing tim pengeboran kang lagi ngebor ora adoh saka papanku. Alat teodolit langsung tak tinggal dak tumuju papan kacilakan. Si Maman pupune ketiban pipa bor kang gedene kira-kira sak kentole wong diwasa. Maman sambat ngarwara pupune abu biru nuju pindah mesin bor menyang papan sijine. Wayahe ngusung rame-rame merusut lan nibani pupune Maman. Jare kanca liyane pipa nibani kalem ning antep bobote. Pak Suluh supervisor drilling gage nelpon sopir supaya nggawa Maman ning dokter paling cedhak. Ora nutut Pak, yen kudu nang dokter. Dokter dhewe saka kene 20 km, sambunge Deden. Yen mantri ana puskesmas wae paling cedhak saka kene setengah jam perjalanan amarga adoh tur dalane rusak. Ya wis ndang digawa mrono. Iki kacilakan kerja sing kaping 3. Sing kawitan Asep mandor kang tiba saka kapal dredger utawa kapal keruk nalika resik-resik ing pinggir geladak. Asep dumadekan tiba nyemplung kolam kanthi balung pundak mengsle. Jarine Asep kaya ana sing njongkrokake, sing kaloro dadang kang persis padha karo Maman, pupune ketiban pipa bor. Dadang wis jenat 2 minggu kepungkur sawise ketiban pipa bor. Ora lumrah sikile ketiban pipa mati, ngono jarine para kanca. Matine ngandhut misteri. Kene aku wis sak kancamu ngrusak omahku, ha? Panjenengan sinten? Kapan kula ngrusak gedene, Mbah? Sinten Cak Gemblung.
wis ngerusak omahku, saiki etok-etok lali. Apa wis pikun kowe ha? Saestu Mbah, kula mboten mudeng. Ngerti yo, kowe sak kancamu edan kabeh, omahku mbok bor, omahku jugruk, anak putuku ora duwe omah saiki. Kowe kudu tanggung jawab, yen ora bakal oleh piwalesku. Tulung. Tangi man, tangi. Nyebut istighfar. Maman jenggira tangi kanthi mata mendolo. Lor kidul kulon wetan dhuwur ngisor kamare disawang tajem kaya-kaya kudu ucul motone abang, lambene gemeter lan keprungu swara gereng. Dumadaan Maman nyuwara sing dudu swarane gedhe tur abot. Kowe wis ngrusak omahku, kowe kudu ngrasakake piwalesku. Maman ambruk ing bali maneh. Bapa piyunge nangis gero-gero. Wis 2 minggu sawise ketiban pipa bor, Maman mung turu ing amben, ngadeg wae ora bisa apa maneh mlaku. Wis mertombo ing endi-endi panggonan ora ana sudane larane. Persis kaya critane jenate Dadang. Maman pancen ora digawa menyang dokter jalaran papane ado lan ora saben dina doktere ana lan kuwi kabeh kudu butuh duit. Kamangka sing golek duit saiki lagi dadi kembang amben ya si Maman kuwi. Gancaring carita, Maman mati esuk iki mau jam 6. Sikil kiwa lan saperangan awak sisih kiwa nganti sirah sisih kiwa abuh. Jari biyunge wingi awan bubar disuntik karo Mantri Usman. Embuh disuntik apa? Bapa biyunge lan keluargane ngluruk ing perusahaan njaluk pertanggungjawaban kanggo ragat penguburan. Kabeh kanca delek-delek persis kaya matine Dadang. Mari ketiban Dadang kaya lumpuh blas ora iso ngadeg nganti 2 minggu. Meh saben wengi ngimpi dipethuki pawongan tuwa nganggo klambi sarwa ireng mencak-mencak ngamuk kandha jare omahe wis dirusak. Pawongan tuwa kanthi swara kaya bledhek mau ngincim bakal kirim piwales lan akhire Dadang nganti tumekaning pati. Aku lan kanca-kanca nyoba gagas bab kuwi. Apa sing dimaksud ngrusak kuwi? Kuwi kudu diseranani ritual. Beles sapi loro, ndas sijine dilarung ing segara, ndase sijine dipendhem ing papan sing mengko digawe smelter utawa papan kanggo pemurnian lan peleburan mineral. Ujare Kang Asep Krucung. Karben slamet kabeh. Halah, takhayul kuwi. Bos kuwi wong asing, ora percaya bab-bab ngono kuwi. Semaure usuk. Bisa-bisa kita diarani edan malah di PHK mengko. Ning wong-wong pinter ing tlatah kidul kene wiwit wetan nganti kulon wis kandha wiwit biyen yen areane perusahaan iki wingit kratone demit kudu diseranani ngono kuwi. Yen ra ngandel ya ora apa-apa, tapi yen ana kedadian maneh aku wis ngilingake lho ya. Kanggoku ora kleru yen dicoba ngomong bos. Aku bisa cerita ning Pak Rahman minangka deputi GM supaya nglenik bos karben nglakoni ritual. Nyambut gawe ora mung duit sing digoleki nanging uga nyaman lan aman. Sapa sing gelem kerja gaji sundel langit nanging tumekaning pati jalaran diganggu demit. Bos muring-muring ing meeting kabeh uang kena semprot. Jeti utawa pelabuhan khusus lan konveyor kudu enggal dadi akhir sasi iki supaya kapal tongkang bisa mlebu lan ngangkut material konsentrat kanggo diekspor. Wis setahun garap jeti klebu konveyor utawa yen konveyor meh rampung nanging seprono seprene durung dadi amarga akeh gangguan. Ya gangguan alam saka masyarakat kang ora sarujuk,
LSM saka kutha sing luruk demo lan gangguan saka dunia lain. Jebul bos ora sarujuk karo ide ritual mbeleh sapi, jarine ora masuk akal, ngawur, edan lan pemborosan. Ora maido wong bos pancen wong asing sing luwih njunjung dhuwur rasio. Kanca-kanca saka divisi alat berat nyambut gawe sip loro wiwit jam 4 sore nganti jam 11 wengi ngebut jeti kudu ndang dadi sing mlaku ekskavator utawa bego 3, weloder loro, bulldozer 1. Senajan aku tukang ukur lan ora kelebu pegawai sip, ning aku melu solidaritas melek wengi ngancani kanca-kanca. Mesinku mati. Mesinku uga mati. Jam 10 wengi ekskavator 3, weloder 2, mesinnya mati jegrek dadak bareng. Operatore padha bingung kabeh ora bisa mriksa amarga peteng dedet pinggir segara. Sunare HP ora cukup kanggo nyentrong jerone mesin. Lagi ibut ngroweng mesin rewel dumadakan saka walik tonggong glodok utawa gumuk ana pawongan 3 marani para kanca operator. Bareng cedhak pawongan 3 mau sing siji tuwa jenggoten putih dawa penganggo sarwa ireng lan nganggo bendo utawa iket kasunda. Dedeg piadeke gagah rasa senajan wis tuwa. Sing loro penganggone persis memper mung luwih enom tur rupane sangar. Karo mencereng dheweke ngomong, "Endukno." Para kanca operator klakep blangkemen tanpa bisa kumecap. Angin laut wengi iku kenceng banget lan jumlegure ombak nambah swasanane kang gegirisi. "Kowe kabeh wis ngerusak kampungku, wargaku. Sejo kowe kabeh kudu mandeka. Kabeh yen kowe kepengin slamet." Bubar kuwi pawongan 3 kang aeng balik badan ora lesuwe ilang saka pandulu. Para kanca operator padha ngewel kepuyuh arep ucul uwal ora bisa, sikil kaya mancep ning endut. "Apa kuwi mau? Demit. Ing kene demite akeh." Jam 11 wengi operator bulldozer kang aran Ajat ditemokake kaku ing dhuwur gumuk ing tengahing tanduran ketapang. Bulldozer ditinggal, Ajat mung digideg ora bisa kumecap. Jari Yati operator ekskavator, si Ajat sempat nguyuh ing gumuk kuwi. Penghuni mes D5 kamar 506 semburat wengi kuwi. Para karyawan cacah 6 saka luar kota padha keweden lan njaluk pindah kamar amarga lagi kepenak leyeh-leyeh lan ngobrol dumadakan ana demit wadon jemunuk ing kamar lan sing paling gegirisi ing kastok klambi cumantel sirahe wong wadon kanthi mesem. Sapa sing ora kudu semaput? Awan geger. Heri tukang las kang lagi ibut ngelas dumadakan kejang-kejang lan kesurupan. Koncone padha bingung kabeh, bingung kudu piye nulungi. Heri tiba ngeblak, kejang lan ngomel ora karo-karuan. Matane abang lan swara sing metu saka lambene gedhe tur abot. "Mandheka kabeh yen ora kepengin cilaka kaya Dadang lan Maman." Heri bengok soro karo nggletak ing wedi. "Siji moko siji bakal mati kowe kabeh yen ora manut welingku. Kae wong asing sing ing jero kantor uga minggato kono bali nang negaramu." Kabeh kanca padha melongo bingung kudu piye. Arep nggotong Heri digawa menyang mes ora ana sing wani. Ing wektu kang padha ing sisih kulon ing area tiang pancang uga geger. Sutisno asisten survei uga tiba ngeblak tanpa genah, jalarane banjur kesurupan. Persis kaya Heri ngomel
supaya kegiatan dalah penunjange kabeh supaya prei jan penggawean dina kuwi kacau. Kene ana sing kesurupan, kono kesurupan pisan. Pak Hadi HRD manajer site nganti bingung ngadepi kahanan kang ora sakbene iki. Wis ndang celono Ustadz Aziz wae, perintahe Pak Hadi. Konco-konco padha jrantal nyusul Pak Ustadz Aziz, pengasuh pondok pesantren kondang sing papane ora adoh saka perusahaan kuwi. Ustadz Aziz pancen wis biasa nandangi lan aweh pitulungan kanggo bab-bab kaya mangkene iki. Ora ana dalan liya kejaba manuta adat istiadat kene, ujare Ustadz Aziz, pengasuh salah sijine ponpes ing kene sing nambani Heri lan Sutisna. Ning sing utama ayo dianakno pengajian ing area perusahaan, nyuwun ing Gusti kang akarya jagat supaya kegiatan perusahaan bisa lumaku lancar maneh. Kabeh karyawan lan wakil manajemen padha mantuk-mantuk sajak sarujuk. Swasana awan kuwi ing kantor katon mampring sebab kabeh kegiatan sauntara kandhek. Sing pungkasan lan uga penting supaya perusahaan bisa aweh kawigaten tumrap lingkungan lan warga sekitar, utamane kang serakat uripe, enggal leren tumindak ala kaya nginum, mabuk, totowan, madon kang ora selaras karo adat ketimuran lan agama. Cekak AOC, perusahaan iki kudu bisa menehi manfaat, ora mung bisa nyerap tenaga kerja wae. Dina-dina lumaku gangsar program kepedulian perusahaan tumrap lingkungan lan kampung uga lumaku lancar, lan perusahaan ditampa kanthi seneng karo warga. Malah ana program kemitraan karo masyarakat khususé ing bidang ekonomi, pembangunan, kepemudaan lan agama. Ora ana maneh kedadian aeng lan kecelakaan maneh. Perusahaan saya maju, kabeh karyawan, desa lan wargane bisa ngunduh manfaate.